Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jama'a wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu as-sa'adata wa haqiqiyata fid dunya wal ukhra. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri 'azamati dhatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedaya nampi pinten-pinten nikmat rahmat anugrahan saha peparing saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga kula lan panjenengan saged sareng-sareng sami rawuh wonten ing majelis menika. Mugi sing menika dipun tetepaken dening Gusti Allah dados amal hasanah kula panjenengan sedaya. Dan mugi-mugi enten kita sami mawon saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Saking menika saderengipun kita nglajengaken pengaosan langkung rumiyin monggo kita sami sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wanshur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya kathiran nawali ya hasan al fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Lahumul Fatihah. Iya kan betul. Bismillahirrahmanirrahim. Salaman pinten. Sangang dosa itu baris saking hitung baris saking andamnya. Wa qala ba'dul arifin. Wa qala lan dawuh sapa ba'dul arifin setengah wong ahli ma'rifat. Al mutarru utahe wong sing kapeksa. Iku alladzi wong yakifu kang jumeneng kang mandeg sapa lagu baina yadai maulahu ana ing ngersane bendarane lagu. Fayarfa'u mongko banjur ngangkat sapa lagu yadaihi ing tangan lorone lagu ilaihi maring bendoro ngangkat bil mas'alati kelawan nyuwun
Fala yara mongko ora bisa ningali sapa wong sing kepepet kepeksa mau bainahu antarane lazi wong sing kepepet mau wa bainallahi lan antarane Gusti Allah ora bisa ningali hasanatan ing kebagusan yastahiqu kang bisa amring ngehaki sapa si lazi biha sebab hasanah mau bisa ngehaki sayan ing suci-suci. Jenenge kepepet niku ora duwe modal blas untuk dipakai apapun di hadapan Allah, tapi justru semuanya itu diberi oleh Allah. Semua itu diberi oleh Allah. Sama sekali dia tidak merasa ada apapun yang pantas untuk dipakai alasan meminta hak kepada Allah. Jadi selalu kosong. Selalu kosong. Mulane lek selalu kosong niku diunggahno 1 2 3 4 iso. Tapi lek wis ana isine 1 2 3 4 niku malah kadang-kadang dadi perkara. Akhire mature payakulu. Monggo matur sapa silazi wong sing kepepet mau ya maulaya. Duh pangeran kula. Duh bendoro kula hab mugi kersa paring panjenengan liket kula leh maringi menika mboten kok krana ngijoli napa-napa lan krana pertimbangan napa-napa nggih bila saien kelawan krana bila saien krana utawa kelawan ora napa-napa Gusti panjenengan kersa paring dhateng kula mboten kelawan napa-napa Tegese ya ora usah dituntut kowe tak kei ijolana ya ora usah krana kula panjenengan perintah ijoli niku jelas mboten gadah napa-napa lan kula dugi ngriki niki nggih mboten sinten-sinten sing ngagetne nggih jenengan piyambak sing dugekne mriki wong kula urip mawon jenengan peksa iki pun bener-bener nol niku jenenge mutor nah sakjane sedaya perintah sedaya napa mawon niku perintahane Allah niku ujung-ujunge supaya wong niku krasa ora duwe apa-apa. Utak ajane. Wa dzulatu utawi jenenge asor lan ino wal iftiqaru lan tegese butuh iku amroni perkara loro lazimani kang mesti tetep apa karone hulah lan istiqor lahu kedue kawula niku pun jelas wis to kowe ngaku napa wong pangkat ngaku wong pinter tetep sifat butuh niku kesehatan kowe wong pinter guru butuh murid ya upama muridé purek ora nek sing teko terus arep mbok guroni sapa? Upama kowe pejabat butuh rakyat. Upama rakyate purek mau mbok jabati ya akhire kowe ya protol. Nggih, sak mawon kowe wong sugih duwe duit pirang-pirang miliar ya butuh sing dodol, ora nek sing dodol sing mbok tuku apa. Ternyata sifat butuh niku mboten saged lepas saking menungso. Dan nalika butuh mesti ino, jenenge wong butuh niku mesti kalah. Mulane sama nek pengen gak kalah aja butuh. Nek kasus sama menungso lho nggih. Nek sampean pengen mboten kalah kalih menungso, sampean aja butuh karo menungso. Engko lak menang. Saestu niku. Lah selama sampean isih butuh karo menungso mesti sampean kalah karo menungso. Lah timbang padha-padha kalah kok padha eleke padha makhluke kok ngalahne aku ya rugi. Karuan kalah karo Gusti Allah karuan. Dzullah wal iftiqar di hadapan Allah itu jelas suatu keharusan. Dari situlah maka wahuma utawi karone dzullah lan iftiqar, ina lan butuh iku mujibani bisa netepno karone netepaken li Isra'i mawahibil haq maring nyepetno mempercepat pira-pira peparingi Allah Subhanahu wa taala peparingi lal abdi maring kawula al muttasifi kang persifatan bihima kelawan dzullah wal iftiqar nek panjen butuh mesti diwai
Lek rumangsa gak butuh lah apa diwai. Sing diwai sing butuh-butuh wae, sing ora butuh ora usah diwai. Wa ilahilan maring prinsip mempercepat peparing. Al isyaratu utawi ana isyarah pituduh sindiran biqaulihi kelawan dawuh Allah taala. Walaqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum azillah. Walaqad nasara lan teman-teman wis nulungi kuming sira kabeh sapa Allah Gusti Allah bi Badrin ana ing perang Badar. Wa antum halal ta sira kabeh iku azillatun pira-pira wong sing ina. Surat Al-Imran. Nek delok tulisane niki 123. Surat Al-Imran 123 loro dhisik nggih. 123. Idza hammat ta'ifatani minkum an tafsala wallahu waliyuhuma wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Walaqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum azillah fattaqullaha la'allakum tashkurun. Jadi nalika oleh kemenangan niku sing menangno dudu sapa-sapa, sing menangno ya Gusti Allah. Lah mbok hitung secara kekuatan jelas ora sumbut. Kowe mek wong 313 ya. Ngarep nyerang kowe 1000 luwih. Mboten mungkin menang. Jelas mboten menang. Tapi karena panjen pas mboten menang kepepet ngoten niku lho. Terus akhirnya wong niku ora iso enek sing ditolah-tolah nyuwunengen. Tidak ada yang dibanggakan, tidak ada diharapkan. Justru saat itulah tingkat kehambaannya meningkat. Tingkat kehambaannya menjadi sempurna. Lah ketika menjadi tingkat kehambaan sempurna, maka pemberian itu akan cepat datang. Gelas niku anggere wis kosong ya ndang diiseni. Tapi lek mbok ndang sama nombe, engko njaluk isi neh ya ora oleh. Isih kebek kok njaluk isi neh. Wong niku lek isih rumangsa njenggelek niku dituntun ya emoh. Tapi lek sampeyan wis karuan krasa gak roh apa-apa mesti enek sing nuntun. Lha niku pun otomatis kok. Otomatis. Bocah cilik niku gak iso apa-apa niku jute ya akeh sing ngendho. Lagi ngoten. Padahal ya ora iso njaluk apa-apa, ora iso muni apa-apa, justru di saat gak iso apa-apa itulah akan datang pemberian dan itu lebih cepat. Maka sebenarnya kosong itu berisi dan berisi itu sebenarnya kosong. Kan ngoten dereke. Yang penting fattakullah. Terus dawuh niku fattakullah wedya sira kabeh Allah Gusti Allah. Enten kiai sing maknane itakun niku maknane wedi. Itakun menjaga garis batas yang jelas antara hamba dan Allah. Sing Allah ben dadi Allah dadi bendoro, kowe dadi kawula tetep dadi kawula. La'allakum tashkurun, dengan begitu kamu namanya bersyukur. Bersyukur itu artinya menempatkan kebaikan itu kepada sang sumber kebaikan. Jangan merebut sumber kebaikan mbok akoni. Rumangsa kowe iso lan menang. Yo mula sing donga aku ya mesti mandi lho, ngoten niku. Niku mboten la'allakum tashkurun. Karena apa? Sakara yasuru itu membuka tabir samar-samar sing asale koyok-koyok kemenangan lan kemandene donga niku hasilé sampeyan akhirnya bangsa dibuka tenan tibake ora. Lah niku jenenge tashkurun. Sama nandur macam-macam iso panen niku koyok-koyok niku hasil karya sampeyan, ternyata bangsa diteliti tenan sampean ki ora tau nunggoni. Pas modote kapan sampean nunggoni? Wong sampean turun lengger ngorok senggur-senggur. Sawahe modot dhewe iki berarti sampean gak melu-melu. Lho ngono bangsa panen kok sing itu sampeyan kan nggih. Mboten pantes, kudune tashkurun, dibuka itu tabir supaya jujur bahwa
sebenarnya panenan itu bukan dari saya, tapi dari Allah. Jadi itu la'alakum tashkurun. Mergo napa? Mergo ternyata pancen enten sesuatu sing di luar dugaan. Iztaqulu lil mu'minina ala yakyakum ayyumiddakum rabbukum bi salasati alafi minal malaikati munzalin. Iztaqulu nalikane dawuh sira Muhammad lil mu'minina maring pira-pira wong mukmin. Wong mukmin kabeh ala yakya ana to ora bakal nyukupi dadi durung. Apa kowe ora yakin lek Gusti Allah arep nyukupi kumeng sira kabeh? Ayu midha yen to paring kiriman bala bantuan kumeng sira kabeh. Sapa rabbukum pangeran sira kabeh? Di salah satu alafi minal malaikati kelawan 3000 malaikat. Ya bener kowe mau 300 ya malaikate 3000 kok. Kowe ora mubah ngono dhisik ya. Munzalina kang padha diturunaken kabeh. Kok upama kowe gelem sabar maneh lan ora ngresula, ora ketar-ketir, lan gelem bener total pasrah arep ditambahi. Bala panjen ya kaya mangkono intas biru lamun gelem sabar sira kabeh. Wa tattaqulan gelem takwa sira kabeh. Wa yaqtu lan bakal teka kum ing sira kabeh min faurihim saking burine, saking seketika setelah itu. Ngoten sapa malaikat hadza kang iki yumdit mesti bakal paring bantuan kum ing sira kabeh sapa rabbukum pangeran sira kabeh bi khamsati alafin lawan 5000 minal malaikati saking malaikat musawwina halih padha numpak baran sing gagah-gagah. Ya, tapi wong sebagian yang nek sing Rasulullah nek sing wedi nek anu dadi ya. Ya ngoten lho nggih. Ngono kuwi sakjane namung berita gembira wa ma ja'alallahu illa busyra lakum. Ngono kuwi jane jen nggih bebungah sira kabeh supaya walitat ma'inna qulubukum bihi. Supaya atimu do anteng. Mergo sejatine wa man nasru lan ora ana kemenangan lan pitulungan illa min indillahil azizil hakim. Kejaba saking ngersane Allah kang maha menang, Al-Hakim kang maha wicaksana. Lah nyapa kok mboten ndang diparingi kok beritane tok sing teko. Iki jane sing tukang ngatur iku kowe apa kono kok. Wis to, ora usah ragu-ragu. Lek pancen kowe sida mantu tenan, iso mantu. Soal saiki urung nyekel duit ora usah mbok pikir dawa-dawa. Kowe anggere teko tamune kok ana seduhan. Dene kepeksa ora ana ya digagalne to lho mantune ngoten. Tapi urung enek kok ceritane wong. Mantu gagal perkara suduhane kurang. Tapi mesti enek. Mboten tahu mboten. Wong niku soalé pun sak paket kok. Mun sak paket. Bon niku ayate surat Ali Imran. Engko lak malah gak sida ngaji hikam, ngaji tafsir. Fazillatuhum ana sing maca fazillatuhum zalla yazillu zullan wa zullatan wa mazalat wa zullatuhum utawi fazillatuhum mongko utawi keasorane si wong mukmin iku aujabat bisa netepaken lan mesthekaken apa zullah. Mesti niku anggere zullah mesti akan lahum kedue wong mukmin netepaken mesthekaken izzatahum ing kemenangane wong mukmin. Wa nasrahum lan tegese kemenangane wong mukmin. Panjen wong mukmin modele ngoten. Lah wis kepepet akeh menang. Dijajah 350 tahun niku krana iso obah macam-macam ya ora menang-menang. Dijajah Jepang 3 tahun kepepet, urung patek diparing kemenangan mergo panjenengan iki enek sing iso obah. Tapi bangsa wis wayahe agresi iki kok Surabaya telah hari pahlawan. Iki trimo nggawa sujen kok iso menang niku. Bambu runcing niku sujen. Ya trimo bambu runcing kok iso menang niku gak bondone wong kepepet mboten iso.
Lah sakniki niki sakjane ora kepepet tapi jo ngaku kepepet. Mulane pitulunge ya ora teko-teko. Lho mangan sedina isih iso ping 3 klambi isih genep, barang kalir isih gampang kok do ngaku kepepet. Sebenarnya bukan ngaku kepepet tapi kowe pas dikrungoni dikei kabar karo kabare setan, as-syaitanu ya'idukumul faqra. Setan kuwi janjeni awakmu fakir. Jadi setan itu tukang buka berita, lek kowe bakale fakir mergo carane ngene, mergo iki sing arep mbok cagerno iki gagal lah, mergo iki gagal kowe gak iso sugih, krono gak iso sugih sok anak putumu mangane apa, padahal saiki ekonomi ngene ngono terus lek mbok tinggal mati anak putumu piye, pokoke Indonesia iki hancur. Wah niku sing diketokno fakire tok. Tapi lek Gusti Allah mboten wallahu yad'u ila darissalam. Allah niku sing ngajak nimbali ila darissalam maring omah keselamatan, omah kedamaian. Lah saiki karek menang di Qurane setan apa Qurane Gusti Allah? Lek Qurane setan mesti menjanjeni fakir. Tapi lek Qurane Gusti Allah mesti menjanjeni keselamatan. Dengan keyakinan yang mantap lek kowe kekaulane Allah sing ngurusi Gusti Allah. Mosok sampean juragan cilik ngingoni iwak mawon nek iwake nganu sing tuku sentrate nggih sampean kok. Lah iwake gak perlu gawe pabrik sentrat. Nggih. Sampeyan ngingu manuk kutut, ora usah manuk kutut biaya entuk pasar, sing nukokno pure sampean dhewe. Soale sing ngingoni sampean. Nek sampean urip ning donya sing ngingoni Gusti Allah kok bingungi mbebeki. Iki salah dhewe, wis kok tugasmu negel-negel kepepet engko lek ditiliki dhewe. Petani renge kurang, Bu, engko nek ning pasar gawakno. Iki padahal duduk anak duduk kadang lho ke manuk niku. Kok iso diperhateni kaya ngono. Lho manuk niku sik mending. Kucing lho kucing. Karena kucing glibet mawon karo sampean niku suwe-suwe ke sampean nek ning pasar kelingan oh iya kucing urung tukokno pindang niku ngoten. Lah sampean anggere gelem glibet ae karo Gusti Allah nek sembarang kalian dicukupi to. Lha sampean kon glibet men mlayu wae. Ya salah iki. Marai glibet niku terus mboten bebas. Lho pancen menungsa iku gak bebas wong kon ino kok bebas. Menungsa iku wateke kudu mutar, mesti selalu kepepet. Lha karepmu kowe ngindari kepepet apa ya iso? Padha karo gula pengen ngindari legi apa ya kenek. Nek watu kok pengen ngindari atos, lho duduk watu. Enek kawula pengen ngindari sengsara, ya aja dadi kawula. Lah apa ya iso wong jatamu kawula kok. Napa saged wayang niku nguruki dalang? Niku saged. Iku jelas ngoten niku jane perkara sing wis jelas jane diomong-omongno apa jelas mawon nggih. Jane nggih ngoten jane iki tapi ya ora usah topat-tapi. Intine ngono atimu ku luwih atos ngungkuli watu. Pancen ngoten niku kok. Napa? Fahya kal hijarah au asadu qaswa. Cuma tawala itu mimba dzalika. Fahya kal itu makosat hukum. Mimba dzalika fahya kal hijarah au asadu qaswa. Watu cek mending. Watu niku lek gelem dijur didadekne semen iso dadi bangunan. Nek ati sampean terus dadi apa? Ati sampean niku lek atos niku jen meringkil ning tengah masyarakat jen lara kabeh masyarakat itu. Sak desa enek 1000 penduduk ngoten sing meringkil wong 5 ngono sak desa lara kabeh. Mergo ati sampean atos. Mulane dadi ati aja atos-atos wae. Dadi ati aja atos rada gembuk ngono disirami nganggo pikir, disirami nganggo ilmu, disirami latihan ketundukan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Keterpepetan itu harus diteruskan. Kamakila kaya le didhawuhaken wa idza lalatir riqa butaqarruban minha ilaika fa'izuha fi dhulliha wa idza tadhallalat lantet kalane wis padha dadi asor dadi kalah apa arriqabu pira-pira gulune wong akeh
oleh ngasoraken mergo takoruban krana kepengin keparek minha saking rikop keparek ilai kamaring sira faizuha mongko utawi kemulyaane rikop iku fidzuliha ing dalam kaasorane iki mesti lho nggih wong niku lek pun kadung asor sing mulya sitok tok maka yang lain kan menjilat ingin nunut kamukten lah ngoten to. Sapa sing engko dipilih oleh kamukten? Ya sing paling asor leh jilat, paling DP-DP, paling manut sembarang kalir pasrah ya engko sing arep. Padha-padha buruh enek telu ngono. Sing arep sering dikongkon, sing arep sering dipasare sembarang kalir, ya buruh sing paling manut. Ya, dan itu kehinaan. Nah justru diletak di tempat kehinaan itulah kemuliaan seorang hamba. Justru kemampuan kuda untuk mengikuti sing duwe kuda, itulah kesempurnaannya kuda. Nek kuda kok tukang nyelentak gak manut karo sing ngusiri kuda karo jogine. Oh, lha kuwi jenenge kuda hina. Gitu, walaupun dia mampu nyelentak, tapi justru itu elek. Nah, senajan sampean ketok iso mikir punya kemampuan, tapi justru ketika sampean lupakan Allah, tidak mau tunduk, memaksa diri tunduk di hadapan Allah, itiror kepada Allah, maka sampean justru menjadi hamba yang cacat. Posisi kehambaannya menjadi hina. Cara piring gak payu didol. Wong fungsine piring ku lah utuh kuwi lha kok enek piring kok pecah, jenenge piring ora payu didol. Karena sifat asline piring wis hilang. Betul. Wakila haitu aslamtani ila dzali wal lam talaqaitani bi ainin wa zai. Wah niki napa sanepane ukara. Haitu aslamta ing dalem endinggon aslamta masrahaken sapa sira ni ing ingsun dipasrahno ila dzali maring dzal wal lam lan lam. Angger kula niki sampean deleh teng panggonane dzal karo lam. Dzal karo lam niku zulun. Maknane asor. Talaqaita mongko mapak panjenengan ni ing kula oleh mapak panjenengan biainen kelawan ngain wa zayin lan za. Nek kula sampean lungguhne teng kursine dzal kalih lam, sampean mengke terus metuki kula ngangge ngain kalih za. Ngain kalih za niku maknane izun. Izun niku kemuliaan. Lan ngoten. Nggih. Lah kok ngoten niku sakjane pun mesti kok. Sampeyan duwe anak 5 ngono sing kira-kira kemantel teng ati sampean sing brengkel napa sing manut? Sing manut padahal niku anak lho, Guys. Jenenge anak jare wong tuwa ya padha welase, padha sayange wong anak. Tapi ternyata sing istimewa dieling-eling niku nggih sing manut. Sing manut. Utawa sing sengsara. Mulai lahir sengsara, sing kanca-kanca apa dulur-dulure sing dhisik-dhisik kuwi ora patek sengsara bangsa tiba sing ruju, ora lara, cilik sing gudiken, delalah men tiba-tiba. Lho justru sing cacat, justru sing lara ngoten lho sing diwelasi wong tuwa. Sing liya-liyane niku dicul-cul kono budal-budal dhewe, tapi lek sing lara-lara niku malah dielang-eling. Lha niku mun genah. Nalika wong niku teng posisi asor, teng posisi hina, dan dia tidak memprotes kehinaan itu, tidak pernah menginginkan posisi lain selain posisi kehinaan itu, itulah namanya mutar. Maka dengan begitu dia pasti akan cepat diberi apa-apa. Tapi lek enten zaman duwe anak gede umur 5 tahun, karena duwe anak sing isih cilik kira-kira umur 2 tahun sik pela-pelo urung patek iso mlaku. Lek kakange duwe jajan terus adike njaluk ngono sing sampean bela sing cilik napa sing gedhe?
mesti sing cilik niku sampean bela, sing gedhe sampean sreni wis gedhe ora gelem ngalah ngoten. Napa sebabnya? Mergo sing cilik niku zullah, kalah. Asor, ino, terus butuh perlindungan. Mulane sampean dhisikno sing cilik. Tapi lek sing sombong gumedhe iso sembarang kalir malah sampean sulne dhewe. Tasih terusipun soal zullah. Wonten komentar ingkang berkaitan kalih menika saking dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah piyambak wonten ing kitab sanes menika kitab Lataiful Minan. Kala dawuh sapa Syekh Ibnu Athaillah, oh niku sairan nggih sing anu nggih. Haitsu aslam tani ila zulli walla mitalak koi tani bi'ai nen wazai ngoten to. Lan iki sing kitab siji ini ora dikai batesan malah kaya duduk sairan. Diwasa geradak wae. Pun kala dawuh sapa Syekh Ibnu Athaillah fil Lataifil Minan ing dalam kitab Lataiful Minan. Wal jalibu utawi perkara kang bisa nekakaken utawi kang narik kang nekakno li taufiki maring taufik maring pitulung iku alamatu sidqir raj'i tetengere benere balik sidqir raj'a enten sing maca sidqir raj'i tetengere iki ruj'a nggih alamatu sidqir ruj'a tetengere benere bali ilallahi maring Gusti Allah. Kapan mulai kapan leh bali fi awali kulli fi'lin lan ing dalem kawitane saben-saben penggawe wa tarku tahqiqil faqri lan ninggal baleni malih mbane kok gak penak wal jalibu li taufik alamatu sidqir ruj'a ila Allah fi awali kulli fi'lin wa tarkin ngono. Kurang wau to. Wal jalibu ta perkara kang narik li taufiki maring pitulung. Aiku alamatu sidqir ruj'a ana tetengeris benere bali ilallahi maring Gusti Allah fi awali kulli fi'lin ing dalem kawitane saben-saben penggawe. Wa tarki tahqiqil faqri lan ninggal ngakoni sejatine fakir wal faqati lan butuh ilahi maring Allah wal inghimasi lan silem fi bahri dzulati ing dalem segorone kaasoran wal maskanati lan kemiskinan baina yadaihi ana ing ngersane Allah wastisafi dzalika lan nglanggengaken mengkono-mengkono fakir lan butuh ilal faraghi tumeka maring rampung min dalika saking mengkono-mengkono penggawe abadan selawase. Dan maksudnya itu sepundi? Wong sing saged narik dateng pitulung niku
tengere lek wong niku bener-bener selalu kembali kepada Allah pada setiap awal pekerjaan. Lah awal pekerjaan niku napa? Niat. Awal pekerjaan niku niat. Terus wonten ngoten ya mbake mboten ngaku-ngaku wis iso fikir, ngoten lho. Lha soalé kadang-kadang wong niku ngaku wis iso fikir niku nggih. Ya berarti jek rumangsa iso cuma ngaku-ngaku fikir. Lah niku ya kudu ditinggal. Jadi kudu ninggal ngaku-ngaku nyejatekno fikir wal faqah ilaihi. Fikir kalih butuh niku mboten kena dipalsu. Sing palsu nggih sing pun biasa awak dhewe nglakoni niku. Palsu ngurung-ngurung fikir ngaku fikir. Nggih ta? Iso lapo-lapo ngaku fikir. Lan kudu terus silem, bener-bener silem tenggene laut kehinaan. Lho kenging napa to? Tahqiqul fikri wal faqah kok kudu ditinggal. Mergo derajat fikir lan derajat faqah niku kadang-kadang menjadi kebanggaan. Ngoten lho. Kaya-kaya fikir kalau faqah melarat lan butuh niku jadi semacam kebanggaan. Tunggal iku lho wong zuhud ra niku malah jadi kebanggaan. Semakin ketok zuhud, maka dia semakin sombong sebenarnya. Nah niku ngoten-ngoten ya kudu ditinggal. Dados pundi ya bener-bener silem, bener-bener gak ketok awake niku fi bahri dzullah wal maskanati baina yadayhi. Dia bener-bener selulup gak ngetok di dalam lautan kehinaan dan lautan kemiskinan. Dan itu harus dilakukan terus-menerus sampai selesai mengerjakan suatu amal. Mau salat mulai Allahu Akbar sampai Assalamualaikum itu belas ora ana daya, belas ora ana pengakuan, belas ora ana rasa wah yo ngene lho salate sing kusuk ngene yo ora ana ngono kuwi. Sosok kan ngoten Allahu Akbar. Ngoten niku. Lha niku terus memarem-maremkan diri. Menfikir-fikirkan diri. Lah niku sok-sok kan wonten sing mengkhusuk-khusukkan diri. Wong asale dipikir lah apa to takbir kok bolak-balik sing kawitan mang apa urung sah. Allah. Akhirnya bangsa niku dianggap dadi, sing nganggep dadi sinten? Ya awake dhewe. Lha berarti lak sing menfonis dudu Allah sing menfonis kowe ta. Lho ngoten. Jenenge wong fikir butuh niku mboten model kok terus memantas-mantaskan diri guys. Ya entene ngeten iki wong niki nggih pancen nggih kula niki kawula jenengan wis tenggelam ya wis sah ora urus sing penting wis ikhtiar menurut aturane ya. Nggih to nggih. Wis ikhtiar menurut aturane soal ditampa gak ditampa mbuh. Tapi ya aja nyembranakne. Soalnya lek sama nyembranakne berarti padha karo nyuwek-nyuwek surate Gusti Allah. Ya surate kudu mbok perhatekno, muga diundang ya. Undangane kudu mbok cekeli sing tenanan. Tegese carane salat wudune bareng-bareng kudu mbok cekeli. Tapi aja bacut-bacutno. Sampai menemen-nemenkan diri. Khusuk-khusukan diri sampai menganggap sedik mang ora sah. Dan itu malah akhirnya hilang tata kramane. Nah itu harus dilakukan terus sampai selesai. Dan waqad qala teman-teman dawuh sapa Allah Subhanahu wa laqad nasarakumullahu bi badrin wa antum azillah. Sami kaleng inggil wau. Dhateng ayat sanes Allah taala dawuh innamas shadaqatu lil fuqara wal masakin. Dan innamas shadaqatu angin pestine utawi kewajibane ngetokno sedekah. Tegese barang sing disedekahne, tegese sing diparingno iku lil fuqara, kedue pira-pira wong fakir. Wal masakin lan pira-pira wong miskin. Surat At-Taubah ayat 1.
innama shadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina fi sabilillah fi sabil faridatan minallah wallahu alimul hakim. Niki dari segi ilmu fikih jelas. Zakat niku mboten sah. Zakat niku lak peparing wajib to. Nggih ta? Peparing wajib. Niku faridatan minallah ya. Faridatan minallah, keharusan saking Allah. Wallahu alimul hakim. Sinten niku? Innama shadaqatu an pestine utawi sedekah iku lil fuqara kedhe wong kedhe pira-pira wong fakir wal masakin lan pira-pira miskin. Wal amilina 'alaiha. Niki nun sewu niki ampun dimaknani sak gedakan cara nun sewu kaya model cara fikih niku hubungane kalih soal dzullah niku wau. Wal amilina lawan sing gelem sengsara tumandang 'alaiha ing ngatasé napa? Sedekah. Lho, tegese nek nalika sampean diparingi kesempatan dikai wewenang untuk salat, dikai wewenang untuk puasa, dikai wewenang untuk syahadat niku lho niku jenenge amili. Sampean kudu iso napa? Kangelan ngurusi napa sing dipun paringi Allah niku. Lah nek ngoten mengki sampean nggih oleh bagian. Oleh bagian apa? Zakat. Sampean sugih iki dadi amil saja. Ngedumno manfaate kesugihan sampeyan. Lha nggih ta? Lek sampean gelem ngoten, sampean ku ya melok katut diparingi dum-duman zakat saka Gusti Allah. Zakat sampean maknane pembersihan, bukan zakat dimaknani pawewe zakat. Mergo zakat iki maknane resik-resik. Dan sedekah kesungguhan resik-resik ngoten lek asing dimaknani ndawa nek sedekah sangka Allah sing rupa resike ati sampeyan niku lek sampean bener-bener fakir iku nomor 1. Nek sampean urung krasa fakir ya jek ana regete. Nomor 2 miskin. Miskin niku anteng sakana yaskunu. Nomor 3 amilina 'alaiha. Yang mampu memanfaatkan, menggerakkan, memaksimalkan manfaatnya peparing sangka Allah. Nek sampean diparingi bondo ya bondone dimaksimalno untuk kemaslahatan masyarakat, dikai ilmu ya ngelmune dingamilno, dilakokno untuk kemaslahatan masyarakat. Utawa mungkin tibane sampean perlu diwehi mergo sampean isih mu'allafati qulubuhum. Sampean isih glecak-glecek atine. Sok percaya sok ora lah terus karo gosok Allah ora dikai kandang dikai bendangan ayam. Niku enten sing wong diparingi Allah niku ora kok mergo fuqarae, ora mergo miskine, ya ora mergo oleh ngamilin. Tapi mergo selalu ragu-ragu lah Allah mesakne ning diwehi ben gak ragu-ragu. Termasuk mungkin wong sing maca surat Waqiah ping 40 mara diparingi sugih niku ben mantep. Sajane ngoten. Gafir riqab. Lan wong sing bener-bener riqab dadi budak. Wal gharimin, lan wong sing duwe utang. Utang kaapean teng Gusti Allah. Menyen urip utang kok. Nggih ta? Wa fisabilillah lan wong sing selalu berusaha nglakoni sabilillah. Wa bani sabilan sak tunggalane ibni sabil. Niku nggih, wong sing bener-bener wis pasrah, ora enek sing digayuh ngiwonengen. Wong jenenge Ibnu Sabil anake dalan ora enek sing ora enek sing dicagerno liyane Allah. Nggih ta? Lha niku ternyata niku malah dadi mulya. Asnaf walu niku malah wong mulya sakjane. Mergo ora oleh kangelan Gusti Allah, sing kangelan niku sing sugih-sugih niku ngoten saja. Ya, tapi ternyata Allah niku pinter molak-malik. Barang sing ketoke mulya didadekno ina, barang sing ina didadekne mulya. Niku sakjane keadilane Allah. Nggih ta? Ibu sing ketoke lemah lembut kalahan tibake malah malati. Nah bapak sing ketoke gagah gedhe dhuwur kuat ngono tibake malah gelis mati. Lan yo ora patek malati lho niku lagi mun wala-walike to nggih.
Adil banget Gusti Allah. Niki namung isyarah lho nggih. Sing kula aturke innama shadaqati niki wau, innama shadaqati niku dimaknani cara isyarah, dudu dimaknani cara usul fikih kalih tafsir-tafsir sing enten. Niku isyarah saking mustaqate lafal-lafal sing disebut teng ayat niku, tapi duduk tafsir. Dari pemikiran niku muncul kesadaran baru. Bilih ternyata pancen peparing itu hanya akan datang ketika orang sudah tidak ada yang ditoleh. Lah isih enek sing ditoleh liyane Allah ya ora ndang diparingi. Lah liyane Allah sing paling cedhek niku napa? Rancangane dhewe. Rancangane awake dhewe sing paling cedhek niku perkara liyane Allah sing paling cedhek teng menungso lho iku pikirane angen-angene dhewe. Selama pikiranmu, angen-angenmu, rencanamu, caramu, ikhtiarmu mbok anggap isih iso, berarti sampean sik urung pepleh. Karena urung pepleh sampean urung diparingi. Fala tadkhulu mongko aja mlebu sapa sira jannata amalika ing swargane ngamal sira wa ilmi kalan ilmu sira. Lah niki ngamal karo ngelmumu kuwi junah kok jannah nggih. Fala tadkhul mongko aja mlebu sapa sira jannata amalika ing bentenge ngamalmu wa ilmi kalan pengetahuanmu. Selama kowe rumangsa ijek enek sing bentenge awakmu nggih rupa ngamal karo ngelmu, kamu masih bisa bergerak bekerja dengan rancangan otak dan ilmu pengetahuanmu bahwa dengan begini akibatnya begini. Setelah ini lakukan ini maka akibatnya akan ini, dan selama itu masih kamu pakai dibentengi oleh itu, maka justru bantuan nggak bisa masuk. Nek bentenge kok nggih ta? Nek bentenge malah ora iso mlebu bantuane. Ngoten. Wa ma utita lan ora bakal diparingi sapa sira, ora diparingi min nurin saking cahaya wa fathin lan kebuka ati. Fatakulu mongko banjur ngucap sapa sira kama qala kaya oleh dawuh sapa Allah, dawaken man ing wong khudzila kang diasoraken sapa man, fa akhbaro mongko aweh kabar sapa Gusti Allah anhu tentang masalah wong sing asor mangi bikolihi kelawan dawuh Allah taala. Oh niki to ibake urusane karo ayat niki gurine. Junnah apa jannah iki? Surat Kahfi ayat 35. Surat Kahfi ayat 35. Nggih. Kuklirune. Nggih, surat Al-Kahfi ayat 35. Wa dakhala jannatahu wa huwa dzalimun li nafsihi. Qala ma'azunnu an tabida hadhihi abada. Wa ma'azunnu sa'ata qa'imatan wala irruditu ila rabbi la ajidanna khairam minha munqalaba. Dan itu iki marai wong ayate diruwingkes ngeten dianggap wis hafal kabeh. Monggo diurut mulai saking ayat ayat 3 kali. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wadrib lahum mathalar rajulaini ja'alna li ahadihima jannataini min a'nabin wa hafafnahuma binakhli wa ja'alna bainahuma zar'a. Kiltal jannataini atat ukulaha wa lam tadlim minhu syai'a wa fajjarna khilalahuma nahara wa kana lahu samar
Faqala li sahibihi wa huwa yuhawiruhu ana aktsaru minka malan wa a'azzu nafara. Wadrib lan gawe Muhammad lahum maring kaum gawe masalan ing conto. Rajula ini rupane enek wong lanang loro. Ja'alna kang wis dadekna sapa ingsun li ahadihima maring salah sijine rajula ini dadekaken jannata ini ing kebonan loro. Kebon loro mang min a'nabin saking pira-pira anggur. Wa hafafna lan wis magri sapa ingsun huma ing kebon loro mau dipagri binakhlin kelawan kurma. Di pinggire mubeng ditanduri kurma. Nah, tengah niku enten anggure, kebon anggur. Lah niku jejer loro. Wa ja'alna lan dadekna sapa ingsun bainahuma antarane kebon loro mang dadekna zar'an ing tanduran pari. Jadi sawah itu kebon kono lah. Gang-gangane kebon iki enten sawah, enten tandurane. Kiltal jannatani utawi karo-karone kebon loro mang iku atat wis nekani apa kiltal jannata ini ukulaha ing pira-pira pakanane jannata ini. Tegese panen terus, gak tahu kendhat, gak tahu napa telat. Walam tazlim lan ora tau nulayani, ora zalim, tegese ora nulayani apa jannata ini, kiltal jannata ini minhu saking ahadima salah sijine wong loro mang saya nang siji wiji. Mergo apa wafat jarna lan wis ngilekaken mancuraken memancarkan sapa ingsun khilalahuma ing gang-gangane jannatane mang naharon ing pira-pira irigasi enek kaline sing dienggo mbanyoni niku. Wa kana lan ana iku lahu tetep kedue rajul apa samarun buah. Faqala mongko banjur ngucap sapa si ahadihima ngucap li sahibihi maring kancane sing gak duwe kebon. Wa huwa hale utawi sapa mang ahadihima salah siji mang iku yuhawiru nggunemi ngomongi sapa ahad hu ing sahib muni ngene. Ana aktsaru minka malan wa a'azzu nafara. Kowe iku apa? Ora duwe apa-apa, aku lho wong ngetop. Kebone loro, sawahe amba, kebone wah terus ben taun. Anak buahe pegawene pirang-pirang. Ana utahe ingsun iku aksaru luwih akeh mingkat tinimbang saking sira, apane malan bandane. Wa azulan luwih mulya apane nafaron wong-wongane. Aku paling ngetop timbang kowe. Ngeten. Akhire tenan bendina men ngleboni kebone terus ae. Wadakola lan banjur mlebu sapa si ahaduma mang jannatahu ing kebone. Wa huwa kali utawi rajul iku zalimun nganingaya li nafsi maring awake dhewe. Lah buktine nganingaya pile terus angkat-angkat buah terus mikirno kebone. Kebulet-bulet dhewe ta. Kala ngucap sapa ahad. Ma'azunnu anta bidahadhihi abada. Ma'azunnu ora nyono sapa ingsun. Ora ngira anta bidah ing yen entek apa hadhihi iki kemuliaan iki panenan abadan selawase. Wa ma'azunnu lan ora nyono sapa ingsun asaata ing kiamat iku qaimatan bakal jumeneng ora lentek, ora rusak. Selama masih ada kebun, selama masih ada irigasi, tidak mungkin saya kehabisan uang. Dan kiamat masih jauh. Kon upama ngaku wong sugih, walain ruditu lamun dibalekna sapa ingsun. Ruditu dibalekna sapa ingsun ila rabbi maring pangeran ingsun la ajidanna. Mongko yektine nemu temen ingsun. Nemu khairan ingkang luwih bagus minha tinimbang saking
kebonan iki apane mung kolaban kon balike. Lho wong aku ning donya nyatane wis dimulyakno ngene. Sok aku mati mesti luwih mulya timbang sing melarat-marat. Lho wong potongane iki jelas warga. Jariahe luwih akeh timbang sing melarat-marat kuwi. Apa ya sing melarat malah ngrepoti wong sugih-sugih. Lho malah kemelarat banget to. Qala lahu sahibu. Kala dawuh ngucap jawab lahu maring sapa wa ahad mang sapa sahibuhu kancane. Bahwa kali utawi sahib iku yuhawiru gunemi genten sapa sahibu ing ahad. Kang ngomong dipikir. Akafarta billadzi khalaqaka min turabin. Summa min nutfatin, summa sawwaka rajulan. Akafarta ana ta nutupi sapa sira kafir sapa sira biladzi kelawan pangeran khalaqaka kang wis dadekna sapa sira sapa pangeran ka ing sira. Didadekna min turabin saking lemah. Sampeyan niku karepe piye? Malah disi kersane Gusti Allah mbok peksa kon mulyakno kowe lho mung perkara kowe sugih kebon ngono ae. Kok malah kowe zalim ning awak sampean diperintah ora gelem budal kon salah ora gelem budal mergo rumangsa ora salah-salatan ritek kebon puji ombo kok. Soale upama mati malaikat tak kei dhuwit lak wis beres. Kowe muni ngono ora kelingan. Sampeyan iki bakale sok ora iso sugih ngono upama sampean sugih nek sampean mati dadi lemah neh. Wong sampean ben asale lemah, cuma menutfatin. Terus sampean digawe saka banyu sing nutfah sing muncrat. Saka lemah saka banyu sing muncrat kaya ngono kuwi tapi sumasawa. Nuli gawe jejeg sapa Allah ka ing sira rajulan ing dadi wong lanang gagah kuwi sing gawe Gusti Allah kan lakinna tetapi nutawi kita huwallahu rabbi wala usyriku bi rabbi ahada nek cara aku kan lakinna tetapi nek ingsun iku lek muni gak ngono kan ora kaya sampean kowe lek aku wallahu rabbi. Wah aku gak duwe kebun, gak duwe sawah ora masalah tapi wallahu rabbi. Huwa utawi Allah, Allah iku Allahu Allah. Rabbi ya pangeran ingsun. Wala usyriku lan ora bakal melu-melu sapa ingsun. Ngelok-ngelokno sapa ingsun, musyrikna sapa ingsun, birobi kelawan ingsun, kelawan pangeran ingsun ahadan ing suci-wici. Saya tidak akan menandingkan Allah dengan sesuatu yang lain. Apalagi dengan pikiran saya, dengan ilmu saya, dengan angen-angen bahas ben Gusti Allah dhewe ngono sing ngono. Walaula izdaqalta jannataka qulta masya Allah la quwata illa billah in tarani ana aqalla minka malau wa walada. Walaula izdaqalta mbok iya Idakul tatet kalane mlebu sapa sira jannataka ing kebon sira kan. Kulta gelem ngucap sapa sira masyaallah. Lho ngono lah apik to. Aja kok malah gegeden rasa ngono kuwi. Ngucap masyaallah. Mau tawi apa sing kedadian iku saawes ngresakaken ing masapa Gusti Allah. La kuwata ora ana kekuatan iku maujud illa billahi kejaba Gusti Allah. In taroni ana aqalla mingka malawa walada. In taro senajan ningali sapa sira ni ing ingsun. Ana ya ingsun sira tingali aqalla ingkang luweh setitik mingkat tinimbang saking sira apane malan bandane wa waladan anak-anake. Aku ngono kan senajan anakku sithik, bondoku sithik tapi aku lak duwe Gusti Allah. Ya, dia bangga. Nah, jadi terus nomor wektune wis entek. Monggo kita tutup kanthi ndonga sesarengan Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah ajma'in alhamdulillah rabbil alamin hamdan yufi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.